Kaipun adicara wonten ing dalu menika nggih mbok pilih sumangga damel ngregengaken swasana lan ugi hamiwiti menggahipun pagelaran jaranan Kuda Patra Yuwana langkung rumiyin kita aturaken menggahipun wares paguyuban dalu menika sumangga Mas Girun. Hati-hati Kuda Patra Yuwana mana weh. Bebarengan Kuda Patra Yuwana semoga dulur pilarang yang sekitar mirsani bangkikan dalu menika. Wonten Yati Mulya Pati Rejo Tulung Agung. Hey, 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 hey. Kantor Pampatyo sakuning pamirsa sugeng amirsani pagelaran eta sapi Undi kata wujud iki antar kita
loading. Yok yok. Saklimah ana wening batinku kae mawono jin setan prayangan ilu-ilu panas pati mertandani ana padepokan kene mau arep ana pagebluk kang aran Pagebluk Mayanggara. Esuk loro sore tumekaning pati, sore loro esuk tumekaning pralaya. Duh Gusti ingkang Maha Kuwasa, paringana kedah margi bundi ingkang badhe kula lampahi. Anggonku jengkar saka Brangwetan nganti kedarang-darang ana padepokan Patrayana kene mau, ana Tapel Wates Turangga Jati Budaya. Pawongan ke mau detek piadeke ora sepiro, solah bawani asajak nyoloweti banget. Sopo pawongan ke mau jajal rebekani ana pinggiring padepokan Patrayana kene. Duh sana diriku anggonku lumaku wiwit ana wiwih Brangwetan nganti ana padepokan Patrayana kene kang ana Tapel Wates Jati Budaya. Kisanak tantes ngetutke lakuku. Sejatine kisanak ki sapa lan ngendi papan dunungmu? Matur lepat saderengipun dipun tepaken nami kula Asmarantaka. Asmarantaka. Nggih nggih leres wondene kula menika tiyang kang kabur kanginan mboten dunung papan. Anggen kawula lumampah wiwit Brangwetan dumugi dipun Brangkilen namung ngetutaken prenteking manah ngantos dumugi papan mriki. Oh ngono. Nggih kaleresan. Aku tak takon nggih aja nganti gedhe atimu ya. Mboten monggo. Sejatine kisah anak sapa lan ngendi papan dunungmu kok nganti kedelarang-delarang ana padepokan Kuda Patrayana kene? Kula menika namung nuruti krenteking manah awit nalingkaning kula tilem dalu nyumena bilih
wonten salah satunggaling padepokan Patra Yuwana ingkang saweg wonten mendung pepeteng. Mbok menawi kula badhe pitaken dumateng panjenengan, mbok menawa panjenengan menika mangertos saderengipun ngapunten. Iya. Kula kok dereng panuh kalian panjenengan punika sinten? Yen kowe tambuh marang aku, Nggih. aku Pulunggono. Oh, Pulunggono. Ya padha slirane tanpa dongko, Oh, tanpa nggih. bayang. Yos, ngene wae. Nggih. Anggonku lumajar wiwit brang kidul kamung seklimah sak nduring padepokan Kuda Patra iki. Ana cahya cemorot sak sodolaning kang cumondhok sak durung Kuda Patra Yuwana kuwi. Menika pratandha punapa wonten cahya cumlorot menika? Kula kok dereng mangertos. Pratandha ana pagebluk Pagebluk, kang aran Pagebluk Mayangkara. pagebluk Mayangkara pisan. Menika punapa? Pagebluk Mayangkara punika punapa? Mangerten ana? Nggih. Yen wis ana Pagebluk Mayangkara esuk lara sore tumekaning pati ning sore lara esuk tumekaning pralaya. Mula wiwit uga yen sliramu arep nderekne aku iki mapan kebeneran. Ana padepokan kene ana salah satu pagebluk. Pagebluk mau iso sirna sak nduring padepokan Kuda Patra Yuwana. Yen makaten. wis ana salah sawijining gambuh. Wah menika dados sarana sumingkiring pagebluk Mayangkara wonten ing padepokan Patra Yuwana. Aja dikangelan. Saiki uga slirane tak dandani dadi gambuh. Derek dawuh paduka. Lah sumangga. Kisana Asmarantaka saiki slirane wis tak dandani sing kene ayo bareng-bareng nyenyun marang Gusti kang akare jagat saisine. Muga-muga pagebluk iso semingkir saka sak nduring padepokan Kuda Patra Yuwana. Yen ngono Purbawasesa padepokan tak pasrahne sliramu gambuh. Aku tak ketote lakuku ana nduring padepokan muga-muga kalisa ing sambe kala. Cukup semene gambuh. Hangi Dewa Swastu ala permantem manengku puja ngarsaning Bathara kang akarya jagat amuhu kersaning Bathara kinarya bekti mugya kepareng panyuwunan titah ingkang badhe mujudaken Prabu Dumilaing Wasana keprabon padepokan Kuda Patra Yuwana amiwiti kukusing sekar gumulun rupa angon barum oh amkinas waspaku sistem titah awata yang moho suci ingkang badhe gadah pangpun kaseksenan jagat utan jagat pun jagat lor jagat putih mandening saka panguwasaning Bathara anyuwun amrih kalis ing sambikala ilanging kala bendur beda sumingkir agawe padhang jagat Patra Yuwana duh
Gusti kang Maha Agung nun inggih ingkang maha suci keparenga kasembadan ingkang dados panyuwun Yer, kambuh. Ya. Kahyangan junggring saloka kebak pewangian. Aku ngerti apa hati kekeramu, Yer. Muga-muga kalisa ing sambikala. Kae mawono cahya cumorot saksa dolanan gedine ya awujud pecut samandiman ya engko tak kanthi pecut samandiman bisa ngilangi ananing pagebluk mayangkara yer kambuh wedaro anggonmu semedi cukup semedi ya ayo kali saya sambikala mak